Gusti sampun muwun. Tang limbang menit, menit,kabedek saka Injil Lukas bab song ayat patpul siji dekan patangpuluh papat. Nalika Winston Churchill, sawijining politikus prajurit lang penulis kang misuwur saka Inggris antarane tahun 140 nganti sewu sang 15, ningelake wong Eropa bab ancaman Nazi sadurunge perang donya kaping loro nyata kedaden akeh pawongan kang ngejarake ngono wae apa sing dikandhakake ora nyata sejarah ake kasunyatan saka pangelike lan wacanane Winston Churchill kegagalan akeh pawongan anggone ngrungokake apa sing wis diwacanake ndadekne na Polandia Uni Soviet lan sawetara negara ing Eropa ajur mumur ka terjang pangraasanning nasi Kangka kahanan iki janjane jane bisa kapenggk Kegambaran iki nyelenake kita babakan pikoleh menawa kita pada nulak bebener. Ing wasan Injil Lukas Dino iki katulis Yesus muwun nganti netesaken waspa kanggo Yerusalem Panjenengane muwun amarga puta iki ora paham mengerti lan nulak panjenengane, kan rawuh merono kan di sedio paring katenterman. Kronon nulak warto katenterman kang diwedara Gusti, Yerusalem tundone ajur mumur didadekne sungsang sang balik tentara Romawi, kang dipandegani Titus ing tahun pitung masehi, kurang lueh telung puluh tahun sawise Gusti Yesus Sedo Sinalip. Ana ing tulisane Santo Agustinus karipto mengkene, Tumete sing luh dalem Gusti kuwi nuduhake daibo gedine katresnan dalem kanggu kita senajan kita wis mlengos saka panjenengane. Gusti Yesus sampun maringi pepeling menawa ing tembe para satru bakal angepung angupeng kutha. Mangke kedadean, nganti warga kutha padha kaliran kentekan pangan, ketaman loro lan wis padha tiwas sadurunge kutha dirayah diobrak-abrik lan kalebu Bait Allah kang dadi punjering agama ya tetengering bangsa Yahudi. Krestowiki dadi bukti menawa nulak rahmat saka Gusti Allah bakal pikoleh kasusan, kasangsaran lan tundone dadi ajur mumur. Santo Yohanes Paulus kang kaping loro ngendika, tan ana ayem tentrem tanpa laku nglenggana ing dosa, laku pamartobat lan krona welas asihing Gusti. Polo sedere Sutresno PLM, ing pengetan Santa Perawan Maria dipisungunggae ing ngaresaning Allah Di iki. kita bisa nuladani patra batin Ibu Maria anggone Tinarbugo, Puro nampi Kandi Sumarah, Kanugrahan kang Gusti tawakaken. Ibu Maria nora nulak, Noralengos lan Nora ngremke Netra ing sabdo bebener kanggo keselamataning kabeh manungsa. Kanthi patula dan Ibu Maria. kita kabeh nyuwun ing ngarsa so dalem Gusti supaya tinarbuka ing karso dalem lumaku ing margane kautaman lan melu cawe-cawe ing karya dalem anggone nyelametake manungso Gusti tamtu sangat muwun krana jiwa-jiwa kang nulak rahmat kanugrahan saka panjenengane ayo para kadang kinasih monggo kanthi sumarah tinarbuka mapak rawuh dalem ing manah kita lan pracoyo amung ing pepada dalem kita kabeh bakal diparingi lan nemokake katentraman sejati Suawi sami mujuk kunjuk ngasma dalem yang rama saha yang putra twin yang roh suci amin gusti allah ingkang maha sae Kawula ngaturaken gunging panuwun dene panjenengan dalem sampun maringi kesaenan tuwin asih tresno maluber luber dateng kawula. Pramila kawula nyuwun kanthi suci, ingkang lenggah siniwoka ing manah kawula, kawula saged sansaya tinarbuka ing karsa dalem ingkang nyelametaken. Kasingkirno atosi ing manah kawula supados lumer ing sih, saengga kawula saged manggih rahayu tata titi tentrem. Suwen kaslametan ingkang sejatos ing padha dalem lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Tonjuk ngasmo yang ing Rama, saha so ing Putra, tuwin yang Roh suci. Amin.